jati sobo mulih eneng jati sobo mulya nek nuruti enak senenge ning Korea mulih nyang jati sobo ngaplo awake dhewe go seneng nuruti ning alam donya mulih nyang kulon kono ngaplo engko nek wis kowe Dik kowe Mas saiki omahmu wis apik iso tuku mobil malah kowe tuku lemah barang tokomu wis gedhe dhisik ning Korea bareng ya Mas kowe nglumpukne dhuwit ah dhisik aku seneng nuruti tok Mas ning kono pomaku ning Korea dhisik kaya kowe ngati-ngati gemi setiti tak kira aku ya kaya kowe ya lah wis kebacut Mas lah piye dhisik ning Korea ya kepengin seneng ditku entek mangku purel Mas ning kono wis kebacut Mas piye meneh engko ning alam donya ya ngono kowe Bu dhisik sregep ngaji pengajian lakon lakumu becik ning alam donya aku Bu malahan kowe dhisik ngaji ning kono ning jati sobo malah tak rasani kok Bu wong kae ngopo kae tek bengak-bengok malah aku ngrasani kowe jebule asa wis teko nggone sing apik malah kowe to nene sampeyan niteni wae wis padha matine pokoke bismillah oke tetap kula yakin kula nyuwun apapun yang diberikan Allah itu ada yang lebih baik dan yang terbaik